Enak esuk-esuk mlaku nang desaku, waya yamene hawane sik seger anyep sian. Oke lur, selamat pagi. Ketemu maneh ana channelku ya. Nah, muga-muga sampean kabeh ora bosen-bosen nonton nang channelku, sampean padha paringan sehat, seger waras kabeh. Amin. Bonsen iki kok ya akeh men bonsen. Tapi mbuh tekone kapan? Monggo kanca kabeh sing padha seneng karo jenis tanaman penghobi bonsai sambil disimak karo ngombe kopi cangkir nang warung. Serut wit asem sawu. Enak banget nuansa pagi esuk iki. Hawane waduh. Iki lur bonsene karo ngrungokno suarane cemwite manuk sing padha ngoceh. Sik akeh nang kene manuk-manuk sing liar. Piye rasane lur manggon nang kampung iku enak banget. Guyub rukun, gotong royong. Ngene iki wit apa iki ya? Padha saling mengerti, saling bantu. Asik ngerti, banget manggon nang kampung iku kerukunane masyarakat kabeh. Tanduran. Oke lur, semene dhisik ya. Liyo dino lain waktu sambung maneh no channelku, ya. Oke, ini ya. Bye bye.